الرحمن الرحيم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم. Alhamdulillah ayat ingkang kita maos niki wau nerangake wong-wong wadon sing ora kena dinikah, ora oleh dinikah. Jadi iki sing ditopi ya sing diperintah utawa dilarang iki dhewe wong lanang tok ae. Jadi kaya iki kok sing diwanti-wanti sing dituturi wong lanang sing dikon sing ditopi. Wah yang ngene saya benten wong itu dituturi kontak ning sing wong lanang, kontak ning bojone ngene wonten iki kok arep kok wong lanang isa sing benten di tuturi dipijeti sing itu cupliane masih timbek-timbek iki kok wong lanang kae sing benten itu tak tuturi cuplian iki kok ayat ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Niki zaman Nabi niku ana itu. Ditinggal bojone ape metu jihad. Terus pesen bebek sing wedok, bojone wedok. La takhruji min hadzal baiti hatta arji'u ilaiki. Ya Dek, coba kadene Bu. Kaya pesen ya budal perang, budal jihad. Kaya aja pisan-pisan metu saka omah ya. Aku urung balik nang omah kene neh. Niki pesene bojone sing ape budal perang mau. Terus kamar itu abuha, terus kurung kabar bapaknya loro. Bapak loro itu anaknya itu mau dikabari. Yuk, mbak,
Bu, bapak sampean loro gak niliki ya. Pak Arsalat terus Pak Arsalat Rasulan ila Rasulullah. Dia tinggal nek bapak loro niku. Oke terus kongkon wong neng Kanjeng Nabi, kongkon wong matur neng Kanjeng Nabi. Bapak loro tapi kula boten asal medal bojo kula Kanjeng Nabi pun wanti-wanti boten asal medal nek bojo kula dereng mantuk lan iki bapak loro men. Terus Kanjeng Nabi wasiate pripun? Ati zaujika, kowe tak apa pesene bojomu. Aku kan nek rendah nek mbok wedok sak sekarang nek perlu. Upamane nek bojone ape lunga kerja nang Surabaya kok nanti seminggu kowe aja pisan-pisan metu kok omah ya Dek. Nek aku balik kok dikabari pake lara kok nganti kuat rane iki ngono mbok sing ngendani kiai lah aja iki. Kowe eling pesene bojomu aku kudu rombonge nek wong wedok sak tanggungan ngantek patuh nang nasihate. Mbok sing nasihati kiai 50 lah. Aja bojomu wis mung temenan iki ngono, kowe kok kowe nang omah. Lah karo loro kowe ora dipesen. Iki sing nasihati Kanjeng Nabi. Dek iki mboten mara dhewe dikongkonan wong mergo ora metu bojone. Nabi kula dikongkon gawe to, gawe to. Anu gawe dan matur jenengan. Bapak sakit tapi bojone budal niku wanti-wanti. Mboten asal median. Nabi dawuh ati ijaujika. Wa kadza marotan badha ukra ngantek bolak-balik. Ngantek ping 3 ping 4. Bapakmu nemen iki, Mbak. Ya wis sesake sampeyan atur nang Kanjeng Nabi nek bapake wis nemen oleh ora moro. Kanjeng Nabi ngendikane ya mboten melih. Ati ijaujika tak atone bojomu sampai bolak-balik nanti bapak itu wis mati. Pamata abuha ngono bapak mati akhirnya dia nanti bapak mati ora teko nanti tetap sabar. Bapak mati ora teko ya ora melu nedusi wis ora roh pokoke sawedok mau. Ya nelongso dekne ya nelongso tapi karena dhek ora Kanjeng Nabi anut bojone ndereke kadhawuhe Kanjeng Nabi. Terus fasobar ala laika hatta raja'a zawjuha dhek sabar kempet najan yo udan tekawisan. Wong bapake mati lara nganti mati dindani kon mara. Ora mara dhek yo pengen mara tapi piye nek nang bojo iku wajib Kanjeng Nabi yo perintah ati zaujiki. Ati zaujiki wa ta'at zaujuha. Terus akhire kita cerita dalam hadis itu tak terjemahno wae. Hatta raja zaujuha ilaiha fa Allahu ila nabi. Jadi Kanjeng Gusti Allah paring wahyu nang Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Anallah qad ghafara laha satamene Gusti Allah wis nyepuro kabeh dosane bapake lan dosane anake wedok mau sebab apa biito ati zaujiha mergo krana taate wong wadon mau nang bojone dosane pake sing mati mau disepuro kabeh. Dosane wong ya disepuro, dosane bojone disepuro mergo taat nang bojone niku buat enten diterangno. Ora usah nanti teko mati lah. Dijanji yo mbok mae to ngelu. Tak pengen iki ya. Wah, kok sapa sing mengengu bojone ndrono jagir. Aja nek kok bojone kok tuturune kiai ora peduli aku. Penting pengen ndameli kok itu Pak itu sing lara. Iku fadilahe wong sing ngerti bojo enten mulai iki ku merek-merek. Oh itu sing medina bau bayi. Fadilahe gede ya semua pengen dalam
bojo rondo cerewet tapi yang sabar rondo pekong ida wasalatil mar'atu tiaba zaujiha nek enek wong wedok sing ikhlas ngumbahno sandangane bojone kata Allah Gusti Allah bakal nyatet karo wong wadon mau saben saumban alfa hasanatin 1000 kebagusan yo rek-rek atine yo dadi nek ora musuh karo cek-cek yo wah jenenge diumbah matane ra melek nek dene ngono ya gugur rek kok malah ganjarane ya sing lanang yo berkene kurang iku nek ikhlas dadi kebagusan iki ya budaya gede atine kok gede di bekare lah dadi wufiralaha alfa qati'atin dilebur 1000 kelubutan wastaghfarala kullu syai'in tola'at alaihi samsulan kabeh perkara sing kesorotan srengenge iku njaluk ngapura nek wong wadon sing ikhlas mbano mau jan yo kabeh oleh nek sing lanang ngalahno mbah-mbah nah mbok dadi niki sekitar mukadimah iki kita maca ayat mau sing dibaca ayat mau larangan-larangan wong wadon sing ora ono dinikah di aturan agama Islam iki aturan sing sederhana aturan sing gampang aturan sing umum wong-wong yang kerja cara agama kok gak cocok lan rasa ora menak ya berarti gak patek wong iki larangan iki umum jane ora usah nganggo agama Islam no nganggo wong yo menak wae sing larangan iki tapi iki sing ngatur agama wala tangkihulan aja padha nikah sira kabeh aja padha ngawini sira kabeh mae wong wadon mae iki dimana maneh mae wong wadon nakah-nakah wis ngawini sapa bela hukum anak-anak lanang ira kabeh minan nisa'i saking pira-pira wong wadon illa ma kejaba wong kejaba barang padha salah kang wis dhisik apa maksude wong wadon sing dinikahi anak-anak iki mantan wabah hukum mana kakak abah hukum mana wadon kakak akan wis nikahi sapa abah hukum bapak-bapak ira kabeh minan nisa sapa wadon ilama kejaba barang kosa kakak wis dhisik apa mak iki maksude wong sing dinikahi bapake sapa mboke walon dinikah gak oleh mbok bapake mati kan dinikah gak oleh mbok walon amane nek wong rada tuwek rapi bocah nom meni ndak nek dilok iki mati ngono iku mboke walon dinikah gak oleh ilama kok salah kejaba perbuatan jenis kelimat nalika rumati nalika zaman jahiliyah ngene iki gak oleh ora kemukalan ngono iku anake seneng kan enek ae kok nek wis eno wong bae bawane suka dudu sugih dudu undang seneng wong akeh rabi prawan bisnis wis tahun berapa tahun jeneng sing wedok tinggal mati rabi anake walon iki gak oleh haram inna rasa temene ngrabeni mbok walon mau iku kana ana apa nikah ana iku warisan elek banget wa ma'ta lan dadi sebab iki bendone Gusti Allah wa makan lan bendu iki bendone Gusti Allah wa sa'asabi lan saelek-eleke dalan larangan iki larangan sing umum lah tetep yo
pantes-pantese yo ora oleh kok. Dadi agama Islam niku agama sing banget umum banget ngomongke wong. Dadi aja nikahi mbok walon, jajal nikahi wong mbok walon secara umum kan tetep ora elok. Ora patut ya ora elok ya ora bener nggo lingkungan ya monggo sapa wae. Lah ngono iku barang sing dilarang kadhe kala wong-wong malah padha ngadah. Kaya dilarang ngutil tandane. Larangan ngono kuwi kan larangan sing nggo lingkungan lah ya wis bener. Wong nglati lantangane. Ora usah nganggo ukuran agama lah mesti sarung mesti elek mesti ra bener. Utawa kudu rukun. Kuwi kan ya wis sak mestine, ora usah nganggo dalil agama lah. Dadi agama iku nyata barang-barang sing sifate umum biasa-biasa wae iku wae kabeh diatur agama Islam. Agama sing paling nguwongke wong. Lah kok enek wong diatur nganggo aturan syariat agama Islam kok ora cocok kok lara berarti yo gak patek wong. Ora wong nek berubah. Pamane pengen nglabeni kok walone dipenging. Mencang-mencang berarti kan apa patek wong. Pamane pengen nglabeni bojone tanggane dipenging ora kena berarti kan gak patek wong. Di agama sing paling wong-wong ya kuwi agama Islam. Terus sing ora oleh neh dirabi sapa meneh ayat isore iki. Urimat diharamake alaikum ing atase sira kabeh sapa ummahatukum mbok-mbok ira kabeh utawa ibu ira kabeh. Iki pertama diharamake ya mboke kaya ceritane sangku yang kok cerita lagi ini iki kan ora usah nganggo agama lah iki wis ora usah dadi agama lah kan mung wong umum lah ora patut ngono mbok iso wae tidak dianake kok iki wong apa kewan gak ngono artine napa nek agama Islam iki kabeh aturane iku aturan sing paling ngomongke wong. Lah umpamane dikendhaleni agama ora kena nganggo dasar ora kena dadi wong iku mau gak patek wong nek perlu ora wong blebere tok wong tapi blabene ngumpul iki nek iku sampe ora kena ditoto ora ben mboke ngene kan ora wong utawa ya sapa wae sing haram lan kok itu niku ora ben nek wong tuwa ngono iku sapa nek sing dilarang isore wa akhwatu wa banatukum lan anak-anak wadon ira kabeh banjure wong lanang wong kok ngawini anake wedok umpamane anak asli iki ora wong iki ngono iku kisah-kisah kriminal kan ono cah wedok ditengi bapake dhewe ngono iku dikumpuli secara nikah secara ya enak nikah ambek anake dhewe iku ora ono. Oh dinikah karo di boleh disinoni. Ngono iku enak wong sing kaya ngoten iku. Tanpa dalil agama ora ngerti agama lah kok kok enak. Cepet bojo dhewe piye wah yo setan demit kaya ora wong, ora usah dalil, ora usah tekok dalil. Nah, nanti nek agama wis enek pakokane. Rasane manungsa ora usah dijudono dalile iku wis roh. Wong ora wong nek ngono. Anake dhewe keloni kaya ngumpuli dus kire ngono sing. Sapa nek ngawe kholatukum lan golek golek kabeh kholat kuwi dulure ibu golek budhe pokoke dulure ibu amma hukum lan amma hukum lan golek-golekmu kabeh dulure bapak amat iki dulure bapak mbah
adine pake mbah yune pake ngono iku aron dinikah. Misale adine pake wonge anu jenong nanti anak bareng kan terus duwe adi akeh nanti sing nomor 4 atau 5 cek seimbang be anake luwe lek ngono iki piye digawe karo gawe ngajilone wa akhwatukum lan dulur wedok ira kabeh dulure dhewe yune adine kawin yo karo ora oleh dinamping ora oleh dikumpuli hubungan badan itu dosa gede sito wa ammatukum lan bulek saka bapak mbah ayune bapak mbah adine bapak ngono iki haram gak oleh nikah wa khalatukum lan bulek saka ibu adine ibu apa yune ibu ngono iku khalat jeneng khalat nek lanang khol nek wedok khalat nek pakde itu paling sanggo bapak jelwane khol an'am nek sanggo ibu jelwane khol wa banatul akhi lan nek dimaknano apa anake tapi kita bocor kesel lan pira-pira anak wadone dulur lanang nek kesukane lan ponakan saka dulur lanang misale kaya aku ambek anake ambek ulian ngono iku banatul akhi ya iku banatul akhi kanggo kula utawa ya iki banatul akhi bintul akhi ngono iku kaya anak gak oleh wa banatul ukhti lan anake dulur wedok ponakan saka dulur wedok anake mbakku anake adine wedok ngono iku uga aron dinikah wa ummahatukum lan pira-pira ibu kabeh alati kang ardhona kang musone saka ummahat kum ing sira kabeh iki nek dimaknani ringkes-ringkesan kena ya wa ummahatukum lati ardhonakum lan ibu susonmu ngono jane menak sapa to ibu suson kuwi wong wedok sing tau nusoni nalika cilik biyen nek nusoni minimal ping 3 nganti warak ora kok cecrut terus dilukak dadi anak suson boten dadi cara nek bayi dingin nangis terus susoni sawarke besok susoni nek sawarke besok nek nganti ping 3 nganti sawarke kuwi lagi dadi suson hadis liya malah anek sing kelima susonan tapi sing mu'tamad pendapat sing lebih unjuk yaitu nusoni kaping 3 nganti warak itu lagi dadi ibu rodok jadi ibu sing tau nusoni nalika cilik nganti warak ping 3 iku uga haram dinikah wa akhwatukum lan sedulur wadon pira-pira sedulur wadon kabeh minar rodho ati saking suson maknane sing seringkes ngene wa akhwatukum minar rodho ati iki dulur wedok suson iso dialami dulur wedok suson ya kuwi nek anake mbok susone mau dhewe anak wong liya lah tapi anggere tau padha nusu nek wong siji nusune padha nganti warke nanti ping 3 ngono iku wis diarani dulur suson tapi nek nang kene jarang kene nek Arab iku budayane biyen kan nek ana wong bayi anake nek wong tawa-tawa tawa buruh nusoni anak burung soal anak ya setahun orang tahun itu kaya Kanjeng Nabi nalika lahir niku nalika miyos
ana wong akeh sing padha tawa-tawa ape golek suson dadi golek kerja musoni bayi wong sing pirang-pirang sing jek nom-nom sing jek kenceng-kenceng seger-seger wis payu kabeh wis disi wong payu musoni bayi maksudnya dadi wis umum jaman biyen wong itu kerja musoni bayi golek upah nalika kanthi Nabi lahir santri wong itu aku tak suami aku jawab ini sing cek nom-nom sing kenceng-kenceng wis payu kabeh dhisik karek sitok wonge turu ada susune wis komar kami jenenge Halimah As-Sa'diyah. Jadi Halimah As-Sa'diyah ya aku wae lah nek gara siji wong gak patek resik ade wis komar kami nggo susune kok ora. Buang Kanjeng Nabi di pondok iku anak iki sing nganggur bayine kuwi. Tapi anake wong miskin banget ora dipak bapak wis mati Kanjeng Nabi. Nalika ora lahir bapake wis sedo. Tapi wong kan duwe apa yatim wis tak jajal sik di pondok niku. Begitu Kanjeng Nabi nesep niku sing kaidah Halimah langsung buanca susune kaya itu dadi gua mantu ya wis ikilah ini rada bilah sing penting bareng di gua kok wedhus-wedhus sing maune ra metu susune melok musuh itu witan sing maune gesang melok subur iki daya Halimah udah diwujudke perkara musoli nah sebaliknya ayat mulai sedulur tunggal musuh ya oleh dinikah Allah wa ummahatu nisaikum lan nek dimaknai kudu dinas ya rada dhewe roti manane kan lan pira-pira ibune pira-pira wadone kesuwen lan pira-pira ibune bojomu marang wedok iki cekake ngono tapi bahasa Quran kan banyak yang nganggo bahasa kias bojo sing diperindah lan marang wedok umah tulisan pira-pira ibune wedok ya pokoke marang wedok marang wedok ki ora oleh dirabi najan bahwa anake cek dadi bojone mbok wis anake ndang mati sik aku wis seger munggahane iki ya gak oleh gitu walau ibukum lan pira-pira waroba ibukum mulati fi jurikum waroba ibukum lan pira-pira anak asuh ira kabeh anak asuh ya anak itu anak gawan allati kang fi hujurikum kang ketewen dalem omah ira kabeh dalem penguasaan omahe min lisa iku robaik mau min lisa iku saka pira-pira wadon ira kabeh allati kang tahol tukang wis dukul ira kabeh dukul ya wis dukul dimanai ora usah dimanai kok sudah bilang sing ngomong dukule wis bahasa sing apik ora dibasakno bihinna kelawan bisa maksudnya ngene anak gawane bojo roba iku anak asuh roba saka tembung robiah memelihara kuwi anak gawan anak asuh anak gawane bojo saka bojone sing bojone mau wis tau dikumpuli jatah suami istri. Oh iku pamane ana wong rabi rada cek ayu. Wong duwe anak anake perawan nunggan. Wah, ya ayu anake wong. Lah dumadaan
Nabi rong pakai suwe mboke mati. Nah, ngono iku piye? Anake apa diduni oleh ora? Ngono iku nek nggone wis tau dikeloni dikumpuli pokoke kumpul suami istri ngene iku. Ora oleh anake dinikah. Lah nek ora tau dikeloni blas, kawin iki yo jenenge contoh kan gak mesti terjadi. Angger bar kawin kerja sibuk terus nanti seminggu tidak bar kawin kok mati kok ditulis blas umpamane. Nah, diduni ngono iki piye? Pak ilang kakunu mongko lamun ora ana sira kabeh ora ana iku dakal tumus mlebu sira kabeh bihina kelawan nisa para jina mongko ora ana dosa iku maujud ing alaikum ing atase sira kabeh. Ini maksudnya. Nek wong wedok mau sing dikawin mau nganti pisah nek urung tau dikumpuli blas. Mbok pisah iki ora kok tentang mangkel ora. Misalnya kawinan pembacaan anake ayo sedih cuma anake aja. Awet bar kok biltu ambek mboke ora tau didemek blas. Terus benten nari anake jane aku senenge mbek kowe iki. Iso kena mboke iki lho piye lek iki. Iki cara ngono mbok tak pok berat aku tak tahu nang gelem ora. Iki cara ngono piye? Jadi ayat ini lama ngawin bocah wedok sing tau mboke tau dikawin ngono iku oleh tau ora catetane tau dikumpuli tau ora. Nek ora dikumpuli blas ae lan ngono tak ora tumbihina. Nek ora tau didule blas kok nek mau malah dina iku monggo ora apa-apa. Ora dosa dikawin tenang lho kita demen izin masuk. Lah boe makel bedhet ora iku ana bahasan iki. Boe tetep makel. Ora durhaka Pak dhewe dindek atlamat sing kuat mesti ngono terus. Cara terjadi tenan kan contoh. Contoh iki enak kadang kok tetep enak disebut oleh Quran. Nah banjurane sing ora oleh di awin. Wa ilu abnaikum lan wong wadon halale anak-anak lanang ira kabeh. Kan jalan makna ya. Kadang di mana singkat tak gampang. Abnaikum lan bojone anakmu, mantumu wedok ngono ae. Nek wong Jawa ngono. Lan mantu wedok ira kabeh. Allah sapa ya waladina wong akeh min aslabikum kan saking keturunan ira kabeh saka sulbine keturunan asline. Iki ayat iki sebetulnya saiki iki nolak fitnahe wong munafik nalika Kanjeng Nabi nikahi rondone Zaid bin Harisah. Mergo sahabat Zaid bin Harisah niku maune wis tau dipek anak Kanjeng Nabi. Anak Kanjeng Nabi terkenal tahu Zaid ibni Muhammad maune. Tapi terus menurun ayat ud'uhum li abaihim wa usratun indallah. Wong urip kuwi aja mbok bina saka wae bina nang bapake dhewe ya dadi Zaid bin Harisah. Lah begitu Kanjeng Nabi nikahi rondone Zaid bin Harisah terus difitnah Muhammad rabene jane anak dhewe terus dadi turun ayat iki sing dinyo anak iki anak sing min aslabikum saka turune dhewe. Ngono iku ora ana di Nabi. Dadi mantu wedok, mantune bojone anak sing anak kandung anak. Pokoke anak turune Pak ya asli itu gak oleh di Nabi. Misalnya anake terus mati anake anak. Bekas mantune wedok lho, bekas mantune wedok. Kudu Nabi gak oleh. Boleh dindek, oleh nek tidak resmi gak oleh. Wa anta juma'u iki ora oleh nek wa anta juma'u lan yen ngumpulake sira kabeh benal uktaini dalem antarane
wong wedok loro sedulur wedok loro iya maksudnya Maya ngrabeni dulur wedok kandung loro ngene iki gak oleh arom lah ngene iki ora usah ditekono dalil rayu kudu ana wong umume enak ngomong anake mbak ini mbak ini sudah dhewe wong siji piye wae setan kewan ya ora usah takok dalil ra ngono nah ya itu wis ngatur ngene barang kok diatur ngene nyatane ya enak yen enak ora usah diatur yen kaya enak lah wong siji Rabi Bayu Wadi di kabeh kabeh ya nate kulturane nah lah menawa piye alam antas mau bayaran uktaini ilama kode salah kejaba ilama kejaba barang kok salah kan teman-teman wis dhisik apa mah coba sing dhisik dilaku biyen nalika ora kenal agama riyen kanjeng Nabi kula ngoten niku pripun ngoten niku ya wis salah kelihatan sing penting saiki ditobati kabeh lha iki aja ngono neh iki zaman jahiliyah biyen ngono zaman jahiliyah zaman sak dereng kanjeng Nabi kautus akeh wong ngono man saiki surat jahiliyah tapi lumayan ngono ya akeh pas apa sing larangan mati sasak kabeh ora trimo Mbak Yuwadi dikeloni dhewe dikeloni kabeh enek sing anake dikeloni enek Mbak Yu kandung dikeloni enek adik kandung dikeloni enek ngoten niku Mas jahiliyah zaman saiki malah saya nemen dua kasih nemen koyo kewane luweh-luweh nanti kala malah mayit dikeloni iki ya ono iki kan luwih nguli zaman kuno biyen zaman jahiliyah apa yang mau dilarang kejaba nggo ayat iki mulai ayat sing ngancik juz 5 diterangno besok sesuk awal juz 5 inna allaha ta'ala Gusti Allah iku kana wasana sapa Allah ana iku wafuran kan akeh pengapurane lah kang seneng paring pangapura Gusti Allah iku bine maring pangapura mula sepira dosane sing sedek njaluk ngapura mesti bakal ngapura dhewe sore sing seneng istighfar dari maca la ilaha illallah sultane ben jubat setane ben umat nek awake dhewe dilebur dosane kan setane dadi mumet kaya hadis wingi nalika Rahiman tur akeh welas asiye tur akeh welas asiye buat iki bagi bukuan punjul sekat papat sirul fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim amin subhanallah subhanallah bihamdihi wa adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim la yasuqul khaira illallah bismillahirrahmanirrahim la yasrifu su'a illallah bismillahirrahmanirrahim kana min ni'matin wa min Allah bismillahirrahmanirrahim la quwwata illa billah Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni ya karim Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Allahumma inna nas'aluka qalban khashi'an sabiran lillaika syakiran lin'amika radiyan bi qadaika ya rabbal alamin Allahumma akriman akramana wa akram al-Qur'an wa ahilman al-Qur'an Allahumma akriman akramana wa al-Qur'an wa zalzil man zalzala qalbana ya rabbal alamin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar
Assalamualaikum warahmatullahi